Fatul. Pacul. Fatul. Fatul. Jenengmu Katul. Fatul. Hah? Fatul. Fatul sapa lengkape sapa? Fatul Azkiamuti. Fathul Azkiamuti. Kok Patul? Benar. Kalau ke sekolah sudah berani berangkat sendiri apa masih diantar? Diantar. Yang nganter siapa? Bapak Bapak kerjanya apa, Nak? angguran. Namanya siapa bapaknya? Bapak namanya siapa? Muiz. Hah? Muiz. Oh, Pak Muiz. Kalau ibu Jual. jualan apa, Nak? Jajan. Oh, ibunya yang jualan jajan. Bapaknya pengangguran. Berarti bapak dia Kadang-kadang bantuin bantuin siapa? ibu. Oh, bantuin ibu. Berarti bapakmu kalau di rumah tidur ya? Ya kadang-kadang. Ana kere Nah, ora apa-apa, wis ana kere. Sing penting jadine apik kok. Iya. cacahe telu Cacahe 3. Kurang siji nek ngarepmu. sing siji lagi ndalang Wis ben mengke wae ra apa-apa. Meng rungkulat karo aku kok wis kualat karepmu. Iya, aja dipujek-pujek. Ora arep tak pujek-pujekke. Ane nek ngonekke dalang kere iki termasuk kewanen ta, Mak? Ya ora apa-apa lho ya wis ben. Jenengan ngeyel aku muni telu kok. Lah aku mung muni aku ora ngayeli kowe, aku mung muni ngarepe kurang siji ngono kuwi tok kok. Aku yang muni sing ndalang. Tibake aku. Iya. Ana kere cacahe telu kagem sing disunatke selamat menempuh bentuk baru. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Masa to? Empuk aku. Beyuh iso mentul-mentul lho nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan mau ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Ya tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal, Nyapa? nyatasi pora. Ya panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Nek gak ngatasi ngomong lo ya, pamit sik lo ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Kondi ngono wi, wong wedok isine ngelayap ora tau sapa omah. Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe? Lah iki nyapa nesu karo aku? Kudune aku sing nesu. Aku sabar nek ning kene. Lah aku lho luwih sabar ngadepi kowe. Aku mau uneni apa ya apa tak uloni. Apa panganan mbok ulu? SMS-mu dredeg kaya apa? Pernah tak balesi Renono? Enggak. Lah terus kowe maca ora patek-tetek kon balesi. Mak tak endem ning ati. Isoku apa nangis? Wis gerang kok gembeng. Ora pernah aku curhat karo kanca. Enggak pernah aku curhat karo wong tuaku, enggak pernah curhat karo sapa-sapa. Sing ngeruh sapa ning jaba kono? Isine mak tak endem dhewe. Mangkane awakmu bedah apa-apa mbok endem dhewe. Biyen sik enek bapakku, aku sik iso ngomong karo bapakku. Saiki bapakku renek. Sapa sing tak sambati ora enek? Lah aku mbok anggap apa? Mbak, awakmu ya iso meteng to? Yo yo aku ki bolong. Tak kira buntu. Dan aku buntu ngono mbok croti sampai 40 liter ya ora meteng-meteng. Ora percaya nek bolong. Aku lurung roh. Cah kocok. Sanek kurang asupan pentol ya kowe. Lah aku lho wis duwe pentol dhewe. Dek, gawe kopi ndang. Saka saiki rasa nyedak-nyedak aku. Lah kowe iki bojoku lho, kok ora oleh tak cedhaki karepmu piye? Gombalan regetku mbaono dhewe, ajang reget asaono dhewe, omah reget saponono beresono dhewe, nek ngliweto dhewe, jangano dhewe, mangsao dhewe. Lah gunane duwe bojo nggo apa kok apa-apa kon dhewe? Sik to, salahku lho apa? Ngono ki ya sing takon. Ora jane kowe iki nyapa? Dadi wong lanang ya kudune peka. Kowe iki nesu-nesu lho nyapa? Salahku apa? Salahe dadak boncengan karo cah wedok. Dek kapan kowe roh aku goncengan? Untung aku lek tangi. Oh alah kowe roh aku goncengan ngimpi to.
Terus ngono kuwi nyalahne aku. Ya masa aku sing salah. Lah iya, lah wong kowe sing ngimpi lho, aku sing mbok uring-uring. Kok jaran. Apa bedanya dongkates karo tangane rondo? Nah, kuwi ayo, apa ayo? Aku ngerti. Aku yang ngerti. Aku ngerti. Aku yang ngerti. Dongkates kayak dagingnya empuk. Tangane rondo kayak dagingnya. Kuwi rondo yang ngerti wae lho. Oh, asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Piye to? Ndang to. Mbah. Nggon kuwi ukir-ukiran. Ndang to, getun ning kene ra gelem. Aku iki dino Mas Dedel duel keuanganku. Mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ra apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga, lebih halal, gelem ora? Ya, gelem aku. Nek gelem tak omongno makku. Soalnya wongnya lagi masak no tukang ki hari-hari. Ya, gak sido adol manuk berarti. Pusing aku. Ora aku patang dino mangan sego ambek kerupuk tok iki. Delok raiku ngleyang ki lho. Gak enek gisine. Anja. Warung ini biasanya sedina pendapatanmu piro? Lek lagi rame yo 300.000. Lek lagi sepi. 3,5 Lho kok malah akehan pas sepi to? Soalnya aku lek sepi ku nyambi begal ning ngarep ini. Saiki ya nek wong ganti duit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho. Rumangsane wong aku ki perempuan baik-baik, Ngerti aku nek kowe iki apik. pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Piye to? Ndang to. Mbah. Nggon kuwi ukir-ukiran. Ndang to, getun ning kene ra gelem. Aku ki dino Mas Dedel duel keuanganku. Mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ra apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga. Sampai rantek. Arep tanggo nyawer ya. Lah dhewe arep nyawer duwite ora nutut. Oh, arep nyawer. Yo, Coba yang susah toh. Bojomu nang Taiwan ora sing susah. lah rumang samu aku gak susah ya. Aduh arep bojo. 100 juta ya. Yo, ndang kirimen ya. Selak kanggo. Kok 100 juta ini enggak seminggu. Wis to sing tenang. Entek. Engko nek sekirane kurang marung ngono ki nek ngerung ngono ki kok undang-undang LC ngono lah. Tenang iki ra apa-apa. Iya ya. Ya ngono ki karo sedekah ngono ora apa-apa. Wis penting aku bahagia. Bojo ayu ora bahagia iki. Mama menderita papa bahagia itu udah. Yo aja muni ngono to. Aku malah terenyuh nek ngono. Kudu nangis saya aku nek ngomong ngono iki. Nah, bubuk lagi jangan capek-capek lu di rumah. Biar mama saja yang kerja. Hati-hati lho lek kerja. Iya. Ya wis nek ngono tak pateni sik ya. Arep bubuk aku. Love you. Lek you too. Digudo setan maca apa, Jem? Ayat kursi Mas Jo. Lah nek digudo rondo ayo maca apa? Maca alhamdulillah. Bapak-bapak, bapakmu akeh men to, Le? Piye anak arisan apa piye? Pakmu sopir-sopir. Oke. Maaf. Ibu-ibu. Iya, ibumu akeh nek mik ning Growandul ngono. Angel to mengerucah iki aku. Lah kurang sip Pak. Pada malam hari ini Sing ngarani awan ya sapa lho nek lampune ngene iki jenenge bengi. Dah ora cerdas e. Saya di sini Sing ngarani ning Randu Blatung ya sapa? Iki ning ledok bener saya di sini piye to bocah iki. terima kasih. Apa wis dikeki? Durung. Pak Lurah ro ngekeki no. Kenapa rambutane ora praktis ae. Ya carane piye to carane? Sambutan itu singkat, padat, berisi. Contone. Contoh lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, sebelum acara ini saya buka,
terlebih dahulu akan saya tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isine size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik kuwi. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jarimu. Minus pemakaian karo hati rondok retak wis ngono ae. Lah wong jenenge second lho. Minuse ya tetep pemakaian. Lah kira-kira golek bojo sing kaya piye? Mbok menawa aku termasuk di dalamnya. Kriteria suami pokoknya sing penak senukane. Ora usah samar nek masalah kuwi. Lah wong aku lho raja senuk. Terus gitikane jek tuandes pokoknya. Aku ini nek ra mentok ya ra marem. Lah hobine apa? Hobi kelon. Lah ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Anja. Oh ngono kok baik hati lah. Lah aku tergantung lawane, nek lawane marai mangkel ya melu mangkel. Lah kok sik kok lawane marai mangkel ya aku marai mangkel apa piye? Lah iya lho, jelas kok. Aku urung apa-apa wis dunekke kon nyokot kamat terus dunekke nangka blonyah. Dunekke apa meneh mau? Lah kowe nek tak unekke bendina rasamu mangkel ki mbok ya matur. Pak kula tak rasa melu nyinden ngono piye? Lah aku ya piye nek ra nyinden kok kendile goleng. Ayo kene rumangsane ora apa-apa. Ora lah mbok ngalem aku wae ngopo to? Oh ya wis wedian tadi ngarep nganggo lendang. Jan. Yai kok kaya ngono lho. Ngapa? Kaya gentong dusung saka kasongan. Ora iso to? Kon Iya. ngalem sithik ngono. Ya sesuk tak alem, sesuk bengi tak alem. Iya. Saiki rasa. Mbok dolan to, Pak? Kayak wong-wong kae. Dolan nang ndi? Nang pantai, nang kolam berenang. Alah, dolan ngono kae gunane apa, Jan? Yo ngilangi stres to, Pak. Yo ben to. Wong-wong kae sing dolan, wong-wong kae stres. Bapak lho ora stres. Tah, iya to, Pak. Aku dadi stres ngomong karo bapak ki. Yo ben, kowe kono sing dolan sing stres. Mbah lah ngomong karo wong stres. Kowe kuwi kok sing stres. Manur, burung hantu sadurunge mati ku burung apa Manur? Burung ababil. Ya, burung ababil. Kok iso burung ababil iku lho? Iki esuk-esuk wis tuman angel kandhanane marai wong darah tinggi. Ki ngono nek burung hantu nek jek urip yo tanggal burung hantu ya. Lah, kapan mati? Wis mati jenenge batang burung hantu. Ngono lho, Lek. Dirungokno ta nek dikandhani iki kupinge mingkup wae, Lek. Walah, iya yo. Pinter sampean iki Manur. Ki ngono ora ngarah nek malah dadi burung blekok, burung umpret apa manuk gemek ora ngarah. Ngono lho. Wong kok sok esuk-esuk marai tuman ae. Ojo mateni pasarane perawan yo, Mas. Dek kapan aku ngomong ngono kuwi? Masa angger muni janda semakin di depan. Cara senenganku rondo lho. Rondoe mau wedhu kok diwolak-walik lho panggah jos. Bojone wong semakin menantang. Ya ora nek bojone wong. Rusak pager ayu, mboten pareng to. Tapi nek karo rondo aku maju ngarep dhewe lho. Hidup rondo. Aja ngono to, Mas. Janda beneh lho. Lah, apa salahnya to mak tak tambahi sitok meneh. Amit-amit. Lah, kan luwih bagus lho mak jane. Lah kowe untung ora ditabuk sendal ki ya. Ha iya, untung mak ya. Jebejo aku ya. Lah nek kowe ning aku muni amit-amit kowe tak jeguk kowe ndasmu. Aku nak lewat ning ngarepe sampean ora amit-amit mak. Maca Yasin. Bocah kok dikandhanane angel tenan, aku gak suka lah, aku nek omongan ngene iki gak suka aku. Gak suka ya wis aku tak lunga. Bi, ngomong tilpen tapi sing cepet. Oke, siapa takut? Ya ndang nek oke. Kecil lagi. Rasa omongannya ndang. Tilpen.
Lah lak tenan. Pentil. Nggo namu. Pentil. Mbok nancuk. Anja. Eka? Nun. Piye kabarmu padha sehat? Alhamdulillah kabare kula Pekli, Cak. Kok Pekli? Pekli wi apik sekali. Oh, iya. Omong sak kecap wis medeni nyawa bocah iki. Kok medeni kepriwe, Lek? Aku Pekli iki tunggale penget ku lho. Apa penget? Apik banget. Oh. Mak Nur, aku kan wis kerja, wis gajian. Lah anggit ki arep ngutangi bojone wong. Lah kok malah bojone ngamuk-ngamuk piye? Salah apa, Jal? Kene lho mon Doraemon kupengmu, ya Allah mon dia kan bolak-balik. Lah piye to, Mak? Kowe lha apa ngutangi bojone wong lha apa? Lah anggit kan wis kerja, Mak, arep berbuat baik karo bojone wong kan. Mosok yo salah. Masih kowe kerja, masih kowe ora kerja, masih kowe nganggur, masih kowe tapi ngutangi bojone wong ki yo kleru. Lah kleru ku piye, Jal, Mak? Wong arep berbuat baik kok salah ki lho. Lha apa kowe ngutang-ngutangi wong barang? Kok sok bojomu dhewe lho ngutangi. Bojoku malah ora tau kotangan yo, Mak. Nek ngono sak untung ora taklo ki wong kon. Kok gak suka aku ngono ki perbuatan gak baik. Mak Nur gak suka, tapi kan aku suka. Apa? Kowe iki kok gayamu ra irem. Gaya piye lho? Cara nyatane yo ngono. Lah wong 5 menit tele kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Kalane cah cilik mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to kondi ngono kuwi. Wong wedok isine ngelayap ora tau sapa omah. Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe? Lah iki nyapa nesu karo aku? Kudune aku sing nesu. Aku sabar nek ning kene. Lah aku luwih sabar ngadepi kowe. Aku mau uneni apa ya apa tak uloni. Apa panganan mbok ulu? SMS-mu dredeg kaya apa? Pernah tak balesi Rono? Enggak. Terus kowe maca ora patek-tetek kon balesi. Mak tak endem ning ati. Isoku apa nangis? Wis gerang kok gembeng. Ora pernah aku curhat karo kanca, enggak pernah aku curhat karo wong tua aku, enggak pernah curhat karo sapa-sapa. Sing ngeruh sapa ning jaba kono? Isine mak tak endem dhewe. Mangkane awakmu bedah apa-apa mbok endem dhewe. Biyen sik enek bapakku, aku sik iso ngomong karo bapakku. Saiki bapakku renek. Sapa sing tak sambati ora enek? Lah aku mbok anggap apa? Sampeyan suwi rondo niki dalane apa sik kena dilewati? No. Jongte kon yo glidis ya. Dalane buntet. Ora iso lewat lho. Wis 12 tahun iki dalane buntet. Mosok dijebol ora iso iki ben iso lewat ngono. Kan ora usah liwat. Golek dalan liyane kono lho. Aku tau njajal dalan liyane iki jowo mek yo ora sida to aku. Nang yoan sama nakar turu sik mbok tekoni. Lah wong penasaran lho yo mosok tekoke ora oleh. Wes ngerti, buntet. Dijebol sithik lho yo ben menak lewate. Ini parahnya. Penasaran lho, tibake lho ambune kaya ngono. Keton aku. Barang 1.000 rewel ae ribut. Lah rumangsamu golek dhuwit penak ngono piye? Nek pengen sing apik yo ngekeki 2 juta apa 3 juta. Bandane sapa wong barang mambu jutaan. Berarti 100.000 suarane teko ndi to? Sawangane kere men lho. Lah 100.000 lho yo akeh rumangsamu. Ngelak ngomong. Guru-guru kowe lho iki lintut tawon aku. Syukur.
Manur ape takon, apa bener buah lontar iku sualan? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Apa to, Mak? Siwalan deng gendeng siwalan ya lontar ki siwalan. Siwalan, gak sualan yo. Ketemu aku nandur wit lontar terus kukule suwal ngono kae. Suwal ngadeg grandul nang dhuwur tuwa aku meneh terus enek sak sempak-sempake ya. Tumon lho, Mak. Sing meneh lak sualan to. Saiki sesuk tak kawon. Lah saiki umpamane kowe teko kene iki Samarinda, sesuk awake dhewe balik papan liwat dalan apa? Bebas hambatan. Kuwi jenenge dalan tol kuwi sapa? Ora enek kuwi ra mungkin iso manganak pinak samene gane iki. Dalan iki dalan tol nduk, lah enek dalan. Ngapa? Perkara tol gak mau kalah. Kon mancep endi iki? Ning kene. Bumi. Kon tumon Pak Mi. Gak mungkin. Ayo saiki tolmu mancep nang ndi lek gak nggone wong wedok. Duh, kok wis bagus? Mau kemana ya? Golek angin. Man dulu toh. Engko ae. Kan belum maem. Sik warek aku. Engko tak mangan golek warunge Siti. Loh, kok sih maem goni Siti ki loh? Saya mama mau tanya, sajane bedanya sotone mama karo sotone Siti ki opo? Wong yo mama juga masak soto kae loh. Yo beda. Sotomu lho mine putih wis biasa. Ngene Siti lho mine pirang. Dadi sawedep. Aku rek mangan nang kono lho imbuh pidu. Lho prije enak sotone mama toyang. Sotomu rasane ra karo-karuan. Mengandung cinta dan kasih sayang serta dibumbui dengan kesetiaan lho. Kurang enak piye jajan. Nek cintanya oleh, kasih sayangnya oleh, tapi rasanya ra nyampleng bias. Alah omongane sampean ape maem karo mliri ibu wong sing saebor. Ya ta? Ya ora mosok mangan karo nyawang brutu ya ora sedep ya. Kamu lebih bisa. Ra mungkin salah. Cah internasional ra mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Teni ning kono. Iya ya, wong aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati ping 15. Kok dadi kepleset to we? Ngono jarine ilat suhu. Dilah kene mati ping dilah kene mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Mbak, aku pengen jajal ilatmu. Ngomong dilah kene mati ping 15. Tapi sing cepet. Meragukan ilatku we. Ora sapa lho sing meragukan. Ilat suhu Iya ya. Ilat larang ora koyo ilatmu yo. Dijajal sik to, rasah kakak ngomong. Ilatku kemampuannya apik kok sekali melet ngene iso ngangkat pinggangmu dek. Beh, ya rasa no ilatmu. Ya anggap ae sakene. Ndang. Malah ngledah tekan dindi. Apa ki Mang? Ora mungkin salah. Cah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Teni ning kono. Iya ya, wong aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati. Bi. Obat kanggo manuk gudegene apa to? Wedi aku. Rono rene tak tukokne obat ora nek sing cocok. Mbok menawa awakmu duwe solusi. Jan positif ora tau saling sempak lagi. Kowe iki dijaluki solusi kok malah maido. Wemprah uripe. Ndang to roh apa ora? Gampang ya. Kowe duwe botol spray apa ora? Duwe. Terus diapakne? Kuwi iseni pertos ya. Ya terus kowe mekangkang semprotno ning gone ndokmu. Wis ngono tok. Bar kuwi sulet nganggo korean. Jres.
Yakin wi gudeg ning ndokmu sak jembut-jembutmu rontok kabeh. Lho, kok jaran wi arep mateni wong iki? Wis tak percaya aku, tenan-tenan wi apik wi obat wi. Tenan dengkulmu meletos kuwi. Ya mini kok juk sum gudeg to. Ma, Nyapo? pengen mah. Pengen. Iya mah, solak kembut-kembut lho. Ganyawan kata jam piro kae? Beduk deng-deng iki lho iso pengen ki lho wong. Alah wong pengen ini rarti wayah to mah. Lu kira aku gak senengin nang omah mesti yo. Ya mumpung ning omah to mah, jaluk. Njulak. Aku kesel ya, aku kesel. Alah wong trimo ngono kak ya kesel to mah. Dek wingi aku njaluk rambut kei, saiki njulak pemak men. Wingi aku pas nyetor kesel mah awakku. Kang to pengen iki lho. Pengen cepet no lawang ngono to. Malah kon nyepetke lawang iki piye to iki? Wah. Dolan-dolano kono lho nyapa to mblet nek omah yo ah. Mak Nur, apa bener basa Cinane beras sing apik wos sing sae? Wos sing sae. Iya, Mak. Wos sing sae. Iya bener ora? Wos sing sae. Beras sing apik. Iya, beras sing apik. Wos sing beras wos. Heeh. Apik sing sae. Iya. Apik. Wos engkang sae. Apa dah to? Mak Nur, aku ingin lewat nang gene ibu-ibu ning arepane to. Lah aku mesti muni amit-amit ngono. Diseneni to, Mak. Apa cita? Ngono iki lho mesti gede teko iki. Aku kan mencoba untuk ramah lho, Mak, lewat ning arepe. Amit-amit ngono to, Mak. Ngene lho Ngger ya. Yo, piye, Mak? Makane nek enek Mak Nur dakwah ngono ke dirungokno kupingmu ya. Dakwah apa? Ngidak-ngidak sawah. Dadi nek kowe muni nu amit siji ae ku ya apik ya. Tapi nek kowe muni amit ku jenenge kowe ngenyek. Mak Nur, tak takok ya. Umumnya manuk kan iso mabur to. Ya bener to, manuk mabur. Lah tapi manuk kok mantuk-mantuk cetur kaku apa kejang to, Mak? Heh. Apa to ki? Manuk ku kae lho, Mak. Manuk kaku. Kejang. Iya. Oh iya. Iki pura yo watos terus sentik ngono to biar jan kok. Wis ra atus maneh, Mak. Nganti mengkengkel ka lho. Gak suka aku sing dibahas ki lho isine manuk janoke kok apa to ki? Iku lho Mak manuk cucak lawaku. Mbok kira manuk apa to? Aja ngenes-ngenes to pikirane. Wong edan kok ya genep ning kene kabeh le yo. Sok kepikiran manuk atos kejang-kejang bar. Mbah. Mbah. Mak Nur. Dalem. Ngomong sing paku bolong sing cepet. Sing paku bolong sing cepet. Iya. Oke, ACC. Iya, gas, Mak. Sing paku bolong. Lancar jaya. Tapi kok kaya ana sing aneh ya. Iki tak rasa-rasa kok gak penak sesuai ya. Sing paku bolong. Lah iya nyasar kuwi, Mak. Sing paku bolong iki bos iki. Lah, ra tenan to. Iki jumrane sing paku bolong. Tapi sing paku nek gak bolong ora ya dileboni. Bisa ki piye terus jane iki? Lah, aku melu bingung, Mak. Nek sempak buntu ra kena dienggo lho, Guys. Bisa ki piye to ki? Lah iya. Gak suka lho aku. Jarku. Mak Nur, aku ndek wingi tuku obat cacing kok ora ana cacinge ya. Mak, ditakoni kok malah ngono iki. Oh alah, ngeten. Ora genah piye to, Mak? Lah kuwi tuku obat cacing. Yo kudune ana cacinge to, Mak. Nah, urip-uripan kok koyo ngene. Lah ya wajar to, Mak, aku goleki cacinge. Wong tulisane iki lho ana
ana cacinge ya seharusnya iki ana. Kowe iki nek butuh obat cacing ya diombe ae obate. Lha apa kowe ngedak golek cacing bareng? Ora iso tulisane ana cacinge kok. Nek gak ono cacing rene ya. Lah rono kono apa, Mak? Ajak golek kalau nduduki cacing kalau enek kok 3 kintal kalau enek ya kena arep untalen ngono ya. Ngono lho cacinge. Lah wong kene tenanan golek obat dipertombo malah ngono to, Mak. Tobat nek omongan kok koyo ngene iki jan geting aku. Wah, aku yo geting Mak takon kowe. Mbak, apa bener to nggonmu renek rambute? Mosok gundul. Piye to ki? Ditekoni kok meneng ae. Bener ora, Mbak? Piye to malah arep nangis sih. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempeli cancoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng ta stok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendino salin katoke. Dianggap gak gatelen to piye ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah yo mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Jangko lah, jembutku semriwing ora nganggo katok. Yo apik to koyo dikipasi ben ra sumu. Yo nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa, nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Yo malah ancles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Sampai nek nesu niki ketok wayu lho. Apa nek mesem piyu jan ayune pol. Umpama gedang ora tak oncek yo tak pangan sak kulite. Beh, Jan, masih membuat aku ingin menikahimu, Mas. Aku lho yo gelem. Ayo segera kita gas ke KUA, Mas. Ya wis ayo to ndang, tapi aku ora duwe dhuwit. 200.000 sudah jadi. Wih, mantap. Lah mas kawene piye? Air segelas gas sah. Ya wis ayo, kesuwen ngenteni opo? Antiku semeripit lek dipuji-puji ngene iki, Jan. Cuacanya wadem. Enaknya nyapo ayo. Adem-adem ya enake ijlik nih. Ayo nyapo enake. Ijlik bakso. Enake bakso. Enak opo? Ya enak ijlik kuwi. Pikirannya rasa kotor ae. Lah piye tara yo cocok karo hawane lho. Rasa kotor ae pikirane, enake bakso. Ora yo padha ae. Padumu kowe mancing-mancing lho. Wong kok pikiran kotor ae. Bakso. Ayo bakso yo, bakso. Laktir ya. Wegah nek ijlik gelem aku. Ning Tulungagung golek tales. Dhuwur diambung sing ngesor teles. Mangan sego rames, lungguh ning tawon. Ati ngenes kepengin kelon. Sego mambu lawuhe iwak melut. Wis kadung mlebu, males ndutut. Bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki neng ndi? Apa ya padha? Ditekoni kok malah kayak jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane iki muridé robot gedek ta. Ya ora, lah wong-wong kok mosok gurune kok robot iki. Kok enek ae demu takok lho. Tara yo ora roh, ya sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe neng ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok. Ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Kata-katamu piye setiap air mata dan beliau. Jangan pernah menyakiti jikalau tak ingin disakiti. Terus. Karena setiap tetes air mata akan mencari karmanya. Oke. Terbaik. Ting, aku wingi bar muntah-muntah. Ngapain?
Gara-gara aku bar mangan endok kowe sing tek goreng. Ya kan kowe yang jalu embok wingi. Iya sih, tapi donge kowe ngomong nek endokmu ora bisa dipangan. Ya kan kowe salah siapa? Terus bae jalu endokmu bae ding, endokmu bae sing enak. Kowe sing panganane warna-warna kan berarti endokmu enak. Nyatane aku malah gumoh. Ya kan kowe pengin jaluk. Tawani endok bebek ora gelem, jaluke endoke nyong. Salah siapa? Iya. Sampane apa rondo to, Mbak? Rondo dengkulmu wir. Mbok rasa ngegas ngono lho, ditekoni ngono leh nyente. Tapi aku tau rondo. Lah nyapur anjang rabi, selak kasep lho, Mbak. Kok nek wis kadung tuwekno alok. Kependel-pendel karo Rondo ta? Iya Mbak, biyen iki aku padahal benci lho karo Rondo. Tapi kok saiki iso seneng lho. Nah, mulane nek urung jajal ki rasane Allah Rondo. Alah Rondo. Sumpah Mbak, biyen iki aku benci karo Rondo. Giliran kenal saiki. Giliran kenal saiki ketagihan aku. Pokoknya aku moh nek ora karo Rondo. Lah, nek wis kenal karo Rondo lali awakmu karo gadis. Iya Mbak, kok iso ngono ya Mbak ya? Yang Rondo ki akeh vitamine kok. Ora percaya? Jajalo. Iya Mbak, sesuk lagi kenal rong dino kok jajal. Sing ijo e akeh kok. Sing abang sing diundhuhi. Sing legane akeh kok. Sing duwe bojo kok dirusui. Lho, lah aku bojone wong nikmat kok Trae delogok jar. Ya. Ya apa, Mah? Ya. Iki mah dino apa ya? Dino Kemis. Iya, ngerti iki mah dino Kemis. Lah ngerti kok tekok. Maksudnya iki malam apa ngono loh. Yo sak lumrahe nek Kemis yo malam Jumat. Lah wis ngerti nak malam Jumat ki yo. Istrinya ini udah diapa-apakan gitu loh. Lah kon ngapakne udah wis kaya ngono. Oh kesel aku. Kesel. Dhewe to lagi mulih ngembur lho. Itu makarmu. Turun jopo. Yo aja turun jopo to ya aku kademen lho. Oh bojone wis macak sedina banget. Dadakno dianggurnya rumah sakit kok soan. Turun jopo kono. Ngono kuwi lho wong wedok nek wayahe suntik ra disuntik ngono muring-muring. Umpama aku ra nganggo celana mesti ketara dawa. Aduh, sama Yu. Mbak Yu. Wah, aku mau nang warung arep tuku sampo. Ngajari bakule ono Mas, tapi sunsek. Lah barang tak sing kok bakule ngamuk piye? Anu Mas, tolong sampean Sherlock omahmu iki Mas yo. Lah ngopo to kok takon omah-omahku barang ki? Tak iwangane bakule, tak iwangane ngeplaki sampean iki lho. Kok malah arep mbok keplak iki piye? Wong aku ki takok kok yuyu. Wow. Kok cek sadar ngono sampean iki? Sajane salah aku apa to? Wong aku ki arep tuku sampo sunsek. Kuwi ono mareke Sunslick ora kok sunsik ngono ora. Oh alah, beda to yuyu. Tak kira kon ngesun bakule sik. Lah kuwi untung ora digerbek wong akeh ya. Jenenge wong kilat to yuyu. Sherlock Mas Sherlock saiki tak gebukane sisan sampean ki karon cek sak. Bi. Dalan bayi iki madhepe nang ndi to? Ndangak. Ah, ngene lho. Lah yo ngowoh no nek ndangak. Lah wis entolopmu bendino iki emange ngene ta tul kaya kepala ulat ngono ta. Iya. Golek bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. Dilebokne nek ra dintul-entul apa ya kena ya. Kok bareng sapa iki? Ariwan. Terus cocok. Anja.
Bayo, tekmu sakmene to, Bi. Yo ben. Sakmene yo ben. Lah kok iso gwedhi ngono, Bi? Pancene efek wis suwe ora disenu. Oh alah. Yo gede yo kenceng. Napa? Gak ngopo-ngopo, Bi. Pengen we? Heeh. Pengen Rene. Rene tak mii. Ya engko tak rono. So. Bah sakmene, bah rong mene, bah 40 mene nggih ku dhewe. Lah nek ra tekmu dhewe tek sapa to, Bi? Kowe ora melok nyangga, ora melok nukok-nukok tang, aja cangkeman. Iya, Bi. Sakmene ya tambah apik, cekelane penak, suarane plok-plok, pas udan kena dinggo dolanan uwah-uwah, ya. Iya, ngono kok nesu to, Bi? Kowe manuk sak biteng kono. Pergi jauh-jauh melok komunitas manuk emprit nasional. Iya, ngono. Tak omongi ya. Nek golek bojo golek sing wong lanang sing rokok ngene iki lho. Dijamin imane kuat. Elek. Kulino lho iki anggere diomongine mesti ra percaya. Buktine cowok perokok ya isik selingkuh. Ya ta, Win? Ya. Kuwi ngono pas rokok entek dadi selingkuh. Jajal nek rokok ijik panggah setia to. Setia karo rokoke maksudnya. Kue wis pirang tahun kue ngerondo tur. Mbok aja nyelok tur ngapa lo, Met? Nyelok Ririn ngono. Lah jenengmu kan Turina. Kok kon njeluk Ririn? Yo kan neng Rin-Rine lo, masa celok tur. Ora kepenak ilat ku nyeluk Rin-Rin. Wis enak tur ae lah. Karena ulah, Met, ngapain pula ketengok-tekon aku wis rondo pirang tahun kayak arek ngempani ae. Lah kena aku gur takon wae sur. Wis pirang tahun rupane sur? Wis 12 tahun, ngapa rupane? Beh, 12 tahun. Wis kesuwen tenan iku tur. Nak sekolah SD wis rong kali tamat rondomu iku tur. Apa arek kawin nek tur? Wegah, Met, enak rondo daripada ngurusi lanangan kayak kowe iki. Tapi kan sayang sing gembletak iku tur. 12 tahun gur digawe rono rene tok. Nek ditinggal ya dikerubungi semut lah, Met, kok eneng ae kowe. Ngapain pula ketengok-tekon aku wis rondo pirang tahun kayak arek ngempani ae. Lah kena aku gur takon wae sur. Wis pirang tahun rupane sur? Wis 12 tahun, ngapa rupane? Beh, 12 tahun. Wis kesuwen tenan iku tur. Nak sekolah SD wis rong kali tamat rondomu iku tur. Apa arek kawin nek tur? Wegah, Met, enak rondo daripada ngurusi lanangan kayak kowe iki. Tapi kan sayang sing gembletak iku tur. 12 tahun gur digawe rono rene tok. Nek ditinggal ya dikerubungi semut lah, Met, kok eneng ae kowe. Nak sing koyo ngono ora bakal keduman kucing itu. Wis kendisian kucing das sireng. Iya, kucing dah sireng kayak raimu iku, kucing celutak. Nak aku rapat yo celutak kayak ngono tur. Aku ora taren dhisik ora gelem aku. Yo mbulon aku keplepet, orang ngerti lah yo kan. Kata-katamu piye setiap air mata ndang beliau. Jangan pernah menyakiti jikalau tak ingin disakiti. Terus. Karena setiap tetes air mata akan mencari karmanya. Oke. Terbaik. Sampane apa rondo to, Mbak? Rondo dengkulmu, Wir. Mbok rasa ngegas ngono lho, ditekoni ngono leh nyente. Tapi tau rondo. Lah nyapur anjang rabi, selak kasep lho, Mbak. Kok nek wis kadung tuwek no alok. Kayaknya dari temenmu dulu, Mas. Kok temen toh? Mantan. Alah, kumat neh padumu cemburu toh. Ya memang dulu cemburu, sekarang sudah enggak. Lah ora cemburu lu ngomongnya koyok gelo. Ya dulu kan aku belum tahu lek ternyata barangmu kuwecil kayak gitu toh. Lho kok jaran. Lah wong cilik ae yo ngimel lho. Kok muni ngono wis saiki. Mas, Ya apa, Dek? baru pulang? Iya, Dek. Kok telat? Lembur. Garapan karek saiki lho dibarne pisan. Lembur. Iya, Dek.
Lembur apa kemana? Lembur, Dik, terus mulai dijak nongkrong cacah gitu. Nongkrong dulu. Iya. Sama siapa tadi? Ya karo cacah atau karo sopor lah. Teman-teman toh? Iya. Itu tadi di atas meja itu ada undangan loh Mas. Nah undangan apa, Dik? Ya ndak tahu, coba kamu lihat. Mbak, sampean ki awake lemu kok jer tiktokan ae. Hei! Aku kuota ra njaluk kowe. HP tuku dhewe, mangan ora ngredit kowe kok rumangsane lancang. Apa rumangsane sing oleh tiktokan joget-joget ning tiktokan wong kuru tok. Wong lemu ora oleh. Kok perasaku lancang. Ya ora lancang ngono, Mbak. Kuwi aturane sapa? TikTok lho ora duwe aturan. Yo emang ora ono aturane. Wong lemu dilarang joget-joget ning TikTok ora enek. Tapi awake sampean kan lemu, dadi disawang iku mbok piye ngono lho. Rasa kenyih kowe. Wes terus nih, gawe geng-gengku gue sing gemoy-gemoy kuwi. Terus nih, los. Nyapo. Yo ora nyapo-nyapo. Lancang merasa celutak. Wes. Manur, besok tajak jalan-jalan nang pantai gelem ora? Ayo, aku suka loh dari pantai ini Ki. Kalau ndelok samsat. Mak, wih. Delok samsat. Iya, Mak, samsate nang kono nak sore wapi. Neng pantai delok samsat. Iya, juweh mangsaku. Tarik pajak motor apa piye jane iki? Kok tekan pajak motor iki meh apa to, Mak? Samsat matahari iki lho, Mak, matahari. Sunset, ora samsat, Lek. Loh, apa wis digenti to, Mak, jenenge? Jabang bayi bocah iki, jan kemundere nemen kok. Lah aku yo ora ngerti to, Mak, jenenge wis digenti kok mau takon kok. Ora patek krungu kowe. Jajal balenono nah. Satu sate, 2 duit, 3 tige, 4 empe. Lah dalah. Sekarang nek wong ngarepe salam-salam wis ora percaya neh aku. Ora nek wong apik. Lah arep nang ndi iki? Wong ditakoni kok malah mutung. Tinggal ae. Wis dadah. Anja. Tak omongi ya. Nek golek bojo golek sing wong lanang sing rokok ngene iki lho. Dijamin imane kuat. Elek. Kulino lho iki anggere diomongine mesti ora percaya. Buktine cowok perokok ya isik selingkuh. Ya ta, Win? Ya. Kuwi ngono pas rokok entek dadi selingkuh. Jajal nek rokok ijik panggah setia to. Setia karo rokoke maksudnya. Kue wis pirang tahun kue ngerondo tur. Mbok aja nyelok tur ngapa lo, Met? Nyelok Ririn ngono. Lah jenengmu kan Turina. Kok kon ndelok Ririn? Yo kan neng Rin-Rin deh lo, masa celok tur. Ora kepenak ilat ku nyelok Rin-Rin. Wis enak tur ae lah. Karena ulah, Met, ngapain pula ketengok-tekon aku wis rondo pirang tahun kayak arek ngempani ae. Lah kan aku gur takon wae sur. Wis pirang tahun rupane sur? Wis 12 tahun, ngapa rupane? Beh, 12 tahun. Wis kesuwen tenan iku tur. Nak sekolah SD wis 2 kali tamat rondomu iku tur. Apa ora kawin iku tur? Wegah, Met, enak rondo daripada ngurusi lanangan kayak kue iki. Tapi kan sayang sing gembletak iku tur. 12 tahun gur digawe rono rene tok. Nek ditinggal ya dikerubungi semut lah, Met, kok eneng ae kowe. Piye? Bojomu cek penak? Ya isih to. Oh, ya. Isih. Tenane cek penak? Isih. Karo aku penak. Aku jane pengen adus ning laut ben seger. Tapi wedi ndokmu dadi ndok asin. Berarti nek prinsipmu ngono nek wong wedok adus ning laut yo kacangnya dadi kacang asin ngono. Lah apa ndek kacang? Blok. Yo kok jaran. Anja. Ngapain pula ketengok-tekon aku wis rondo pirang tahun kayak arek ngempani ae.
Lah kena kubur takon wae sur. Wis pirang tahun rupane sur? Wis 12 tahun, ngapa rupane? Beh, 12 tahun. Wis kesuwen tenan iku tur. Nak sekolah SD wis rong kali tamat rondomu iku tur. Apa arek kawin meneh iku tur? Wegah, Met. Enak rondo daripada ngurusi lanangan kayak kue iki. Tapi kan sayang sing gembletak iku tur. 12 tahun gur digawe rono rene tok. Nek ditinggal ya dikerubungi semut lah, Met. Kok eneng kowe? Nak sing koyok ngono ora bakal keduman kucing itu. Wis kendisian kucing dah sireng. Iya, kucing dah sireng kayak raimu itu, kucing celutak. Nah aku rapat yo celutak koyok ngono tur. Aku na ora taren dhisik ora gelem aku. Yo mbulon aku keplepet, orang ngerti lah yo kan. Mas, Apa? sampai nggak eling ora sih lek mambengi ke malam Jumat? Yo eling, Kok aku ora sampean tengok blas sih? lagi males saya mah. Teko sampean. Delok aku klesik ngono aku sebelum nyiraso turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangekne? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang mah. Dibuatkan jamu ya ora diminum. Yo piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Nelu aku, Mas. Yo timun. Teko sampean. Ya terus kon piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi ya. Iya. Jangan capek-capek. Iya. Nanti pulang kerja diminum jamunya ya. Oke. Jangan gak diminum. Iya sayang. Habis minum jamu langsung deh. Iya. Awas men. Mbak tunggu lo ya. Iya. Love you Mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik ta. Aduh. Pak, penak nyape anakmu, apa penak nyape Pak No? Ya penak nyape anakku tok gol. Lah anakku lho, umur 5 tahun, wis iso dolanan dhewe. Lah Pak No disape yo bahaya tok gol. Lah kok iso, Mbak? Lah ngono ning mik tanggane. Ya bene to, Mbak, nak padha geleme. Oh, lho raimu iki. Lagi males saya mah. Teko sampean. Delok aku klesik ngono aku sebelum nyiraso turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangekne? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang mah. Dibuatkan jamu ya ora diminum. Yo piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Nelu aku, Mas. Yo timun. Teko sampean. Ya terus kon piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi ya. Iya. Jangan capek-capek. Iya. Nanti pulang kerja diminum jamunya ya. Oke. Jangan gak diminum. Iya sayang. Habis minum jamu langsung deh. Iya. Awas men. Mbak tunggu lo ya. Iya. Love you Mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik ta. Aduh, ngene iki sing gare gak tahan di luar iki. Ngene di dalam terus gak suka aku. Mbak Nur, lapo yo? Donat kae kok tengah ra enak blas yo. Brengkesan pindang ki mentara tak guakar kayak gosong pereng ngono. Brengkesan pindang diawur. Ki terus dipangan tengahe donat ki opo? Jenenge takon lho, Mak. Gak ono salahe kan wong takon. Oh wis ora enek apa-apane kuwi tinggal arwah yo. Karek arwah tok ora kena dipangan, dicokot yo ora kena. Tengahe kuwi ngono bolong. Ya Allah Gusti, brengkesan urang. Jere mau brengkesan pindang. Saiki jere brengkesan urang. Sing bener iku sing ndi? Kalau granat renek nek. Aku loro wedok kabeh. Kembar to. Siapa jenenge? Nini Irlina karo Nunu Irliana. Celukane Nini karo Nunu. Celukane siapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini kulite putih kaya buke. Lah Nunuke wireng, Mas. Dolano ning omah to ben ngerti. Nek sing Nini putih kaya buke kulite. Lah Nunuke wireng, Jum. Enak ondo ngombe sarung. Sampai ini rondo apa bojone wong? Aku rondo, Mas. Awake nek kadung penak ngene iki lho. Obah sak obah panggah pas. Rasa kesuwen, suwi-suwi ora ngenteni apa. Ayo rabi. Tapi biyen sampean pegatan iki gara-garane apa, Mbak? Bojoku mbiyen mati tak racun. Kok jaran ra sido?
Ini parahnya. Malam Jumat gagal keramas bosku. Bos, Pak Ino lemah. Pak Ino wis ora iso mbanyoni. Ayo sapa sing dimbanyoni? Apa bener toh? Basa Jawane Barat iki kelon. Kulon. Iya aja karo nyentak ngono lho. KULON. Lah nyapa dadak didikte barang iki. Wis seruh aku. Nek kelon wing kok bengi. Lah nyapa ngenteni bengi. Awan apa ya ora oleh apa piye? Sing digoleki kok nunuke lho. Padahal ayu Nini, pinter Nini, putih Nini. Anggere nek wong lanang rono, Sing digoleki nunuke, Mas. Lah kok gumun. 4 sifat burung laki-laki. 1. Hormat. Ketika pagi pasti berdiri dan akan menunduk ketika yang dilihat adalah nenek-nenek. 2. Sopan. Mula-mula tertidur namun spontan berdiri bila yang dilihat adalah wanita cantik. 3. Manja. Ketika jam 11 malam pasti minta dielus-elus. 4. Konsisten. Tiap subuh pasti bangun. Fakta lo ya. Aku ki sida pean rabi prato yang. Yo sida to yang. Aku kok cuma gantung ini. Klambi apa piye digantung. Asita ki ngomong. Mbok sing sabar ngono lho. Wis to, bakal kelakon sing dadi panyuwunmu. Kita golek wong liya. Ngantek golek wong liya, tak. Aku ya butuh ijrik barang, ya butuh liyane. Aku lho ya ngebet, tapi ya piye meneh, keadaan lho nggak memungkinkan. Danane lho urung cukup. Lah ijlik sik apa piye? Kemasannya enak apa piye, gantung ini ki. Era situ ki ngomong. Ndeng satset ngono. Sabar nggih sayang. Bakal tak buktekne nek tresnaku mung kanggo sliramu. Soalnya adewe rabi anaknya cukup loro ya. Iso minimal 11 ya. 11. Infone obat kuat. Kak Nur, apa tekon aku? Kak Nur. Dalah seneng men diundang Kak Nur. Jarang-jarang loh Mak Nur diceluk Kak ki kowe. Ya sekali-kali to, mosok mak terus. Ora tau beki duit undang mak. Sik tak nganggo kacamata. Diceluk Kak ora ya rekor iki. Wes rasa guyon, aku ki meh tekok mak. Kowe meh tuku mobil. Penak numpak Innova apa numpak Innovi? Numpak Innova apa numpak Innovi? Iya mak, kowe bingung mak. Masalahnya padha penake lho mak. Iki nek babakan tumpak-tumpakan ya guys ya. Antara Innova mbek Innovi iki padha penake ya. Makane kuwi mak, aku ya ora bingung aku nek milih. Jane apa to mak jane bedane? Dadi nek kowe Innova kok ora bakal Duwe bojo lemu ki penak apa ora, Mbak? Duwe bojo lemu ki penak lho, Mas. Lah kok bisane penak? Rasa tuh kasur, ngisor dhuwur mluru enuk-enuk. Tapi lek ketimpa pentil 140 langsung pindah alam, Mas. Kok jaran. Bukan pentil. numpak Innova apa numpak Innovi? Iya mak, kowe bingung mak. Masalahnya padha penake lho mak. Ini babakan tumpak-tumpakan ya guys ya. Antara Innova mbak Innovi itu padha penake ya. Makane kuwi mak, aku ya ora bingung aku nek milih. Jane apa to mak jane bedane? Jadi nek kowe Innova kok ora bakal kudanan, tapi nek kowe numpak Innovi udan kabeh gitu tenan, plomoh, klucut iso-iso. Gak suka lah aku yang ngene. Sing meh numpak aku malah kowe sing gak suka piye to mak? Wis nang ngono aku pilih numpak Nopi wis.
Kuat tupak-tupak ambek Novi ya monggo kersa tapi aja nggowo-nggowo Innova ya. Lah emang napa mana nggo Innova? Kuwi lek hoyak-hoyak kuwi dibepek wong akeh. Wis ya. Ya alon-alon to mak mosok ngasih uyak-uyak ngono ki ya konangan. Dong ora. Oh alah ning apa ae anggere duwe sikil mesti iso mlayu. Oh iya kae. Meja kan duwe sikil ora kae? Meja lho. Duwe. Sikile piro? 4. Maling sikile piro? 2. Kowe banter meja lho karo maling jane. Ayae. Jane pemikirane ngono lak wong uteke apik. Lah nyapa iso tekan meja. Lihat meja duwe sikil 4 dadi mlayu klotok-klotok kudu jane malah banter. Lah meja lak benda mati to, Blok. Mas yo disiapno nek jenenge benda mati Mas yo duwe sikil yo gak iso mlayu wong benda mati. Berarti benda mati ora iso mlayu. Sepeda motor mati apa hidup? Sepeda motor mbok Uber ae lho model. Sepeda motor kalau mati apa hidup? Mati. Layune banter ngalah-ngalahi maling. Lah tapi lah iya. Lah sepeda motor ke benda mati ning playune ya antara nek sing 120 sampai 140 sepeda motor saiki anyar-anyar. Ini. Endang. Malah ngledah tekan dindi. Apa ki Mang? Ora mungkin salah. Tah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Teni ning kono. Iya ya, wong aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati ping 15. Kok dadi kepleset to we? Ngono jarine ilat sungguh. Dilah kene mati ping dilah kene mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Tak omongi ya. Nek golek bojo golek sing wong lanang sing ngerokok ngene iki lho. Dijamin imane kuat. Kulino lho iki anggere diomongine mesti ra percaya. Buktine cowok perokok ya isik selingkuh. Ya ta, Win? Ya. Kuwi ngono pas rokok entek dadi selingkuh. Jajal nek rokok ijik panggah setia to. Setia karo rokoke maksude. Mama jemburis. Papa mengkis-mengkis. Mama glowing. Papa kain-kain. Mama jengking. Ayo ayam metingkring. Anja. Lemu ngono lah, rada gemai, ngono lah. Ya adalah ngomong karo kowe ora tau enek bener ya. Dadakno nyapa kowe seneng sing kuru ya? Iya, sing ditumpaki klotak-klotak ngono kae kowe senenganmu ngono kae. Kok teko ndi-ndi omongane gladrah ya. Lemu Pak Guru. Kuru. Wah, wong iki atrae ya. Wis genah-genah lho, bebeku tambah pipiku jemblem masa nek ngomong kuru ki lho. Lemu apa Guru? Gemoy. Gemoy kan lemu apa bedane? Yo kok jaran ngomong karo kowe ujung-ujungnya mesti ngejak padu. Ini parah Yang yuk Nyapo? pengen masa awakmu gak pengen? Pengen. Gak nyawang kata jam piro kae. Beduk dendeng lho iso pengen ki lho. Sekali-kali lah aja lawan kan dong tahu. Aku gak seneng nang omahmu mesti yo. Njulak njaluk. Aku ki kesel ya, aku kesel. Kamu bendok sak narangane. Ini aku njaluk rambut kayak ini kayak njulak penak men. Terus piye niku? Gitu. Ya menurutku sih ya gak menolak untuk berpoligami wong lanang. Gak mau? Iya gak apa-apa. Wong lanang beristri dua gak apa-apa. Loh, kan gak masalah ya? Gak masalah. Yang penting itu pokoknya iso adil kan ya? Duduk iku. Kenapa lho, Bi? Yang penting duduk kon.
baca amuk menor-menor men Mbak. Aku bedhe paling sampean rondo. Wah, barang rondo malah numani Mas sak menika. Lah emang barangi rondo ki kaya apa kok numani? Pirang tau rasane barangi rondo? Yo belas saumur-umur aku urung tahu rasane kaya apa. Serlok Mas. Lah nopo kok kon nyerlok? Meh dikeki apa? OTW. Tak gratis. Kowe ngerti gak? Ngerti apa? Ilmu manuk. Manuk iya duwe ilmu lho kita. Manukmu kuwi lek esuk subuh kae ngejak tangi, masih ora dipangekne. Lah kowe kok ngerti? Kulo nang nginceng iki. Mergone nyapa? Kuwi ngejak kowe subuhan le, gek bar kuwi kerja sing mempeng. Aku iki teko utang ora bahas kerja. Kok kejalukamu klemah-klemah oleh duit ngono. Lah nek enek apa ora ya seneng. Bamput. Kowe ngerti gak pesugihan iki? Arep dadi babi ngepet kuwi lho kudu dadi babi dhisik. Lah nyapa bahas pesugihan barang. Lah kok teko ndi-ndi gladrah. Lah kok kowe penak men klemah-klemah oleh duit, Cuk. Lah rumangsamu apa bangi mbahmu? Kerja ampre ben iso nyalutang. Wobol tenan kowe iki. Lho kok jaran salah nggon lah ku teko. Ya terus apa wis sing ngetengi? Sekarang Mami mau tanya sama Papi ya. Apa Papi nyutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Iya ora mah. Sedikit pun enggak. Ora. Apaan namanya Papi? Lah nyapa? Apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh? Lu benihku api kok mosok tak acar-acar. Udah entek bebek entek meri loh kamu Papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tae mane-man to manggonku. Ku dinggo nutul ana rene kena flu. Akhirnya manuke gebres ya. Berapa kali Mami briefing kamu sebagai laki-laki itu yang perkasa ngono loh. Wis sing jenenge laki-laki perkasa ya kaya terus gawe nutul ana rene ngono yo. Cek banget loh kamu ini. Malah pipi. Serai senar tato sing gambar kodok kuwi ya. Mbak, info utang sing dibayar matur suwun. Enak ora, Mbak? Matane. Piye to? Enak mung teko mbok mata-matane. Umpama enak lho kowe para yo gelem. Lah rumangsane iki apa bangi mbahmu? Lah nek mbahku ndek bang aku ora golek info. Makane wis dadi wong lanang kerja. Lah aku kerja apa tak pamerne kowe? Kowe iki wong lanang kudu berjuang. Lah rumangsamu aku lho yo berjuang. Wong kowe iki berjuangnya belum tentu dadi tujuan, tak omongno. Lah tara rong petuk dalane. Kowe ngerti gak? Ngerti apa? Ilmu manuk. Manuk iya duwe ilmu lho kita. Manukmu kuwi lek esuk subuh kae ngejak tangi, masih ora dipangekne. Lah kowe kok ngerti? Kulo nang nginceng iki. Mergone nyapa? Kuwi ngejak kowe subuhan le, gek bar kuwi kerja sing mempeng. Aku iki teko utang ora bahas kerja. Kok kejalukamu? Lu malah ben ngerti tonggo karo keluargamu ben jelas kok. Apa ya to? Tapi ora tak dol, Mas. Ya terus dikapakno nek gak didol. Tak sewakno, barang siji didol yo entek to. Lah nek disewakne piro sak jame? Ora, Mas, murah-murahan ae aku. 50.000 piye sak jam? Aku yo gelem lah 50.000. Aku ora patek duwe kok ning iki. Ah tenane. Lah ngopo? Lah jare nang kono karo mbabu. Jadi kae ning kono kae tak Ndi apa kuwi, kae nek sapu pel-pelan lap-lap ngono kae sih. Lho kae semata-mata ilmu ketok ning gone keluargaku, tanggoku iki mata iki mbabu tenan. Pencitraan, Mas, pencitraan. Oh alah. Tibae nang kono pura-pura mbabu. Tapi kan ada Gus, niki lho. Nyapa? Rencange kula niku galau terus, Gus. Nyapa? Galau diputus mboten purun maem. Dadose niku nyeksa dirine kiyambak. Ngoten niku pripun nggih? Kuwi jenenge tolol. Paham?
Ya kuwi nek pertanyaanmu ngono kuwi jenenge tolol. Lah nyapa lah kowe arep ramangan sampai 5 tahun lho. Lah wong kabeh iki lho wis ginaris lho wisan. Iki wis ginaris, gek dolanan ati iki pancen ya ora oleh. Jadi resikone wong dolanan ati ya lara ati kuwi. Kon terusne. Omong ana kon terusne ramangan 3 minggu, minggu nek di WA Israel. Sherlock posisi bos. Info. Salam. Bi, jare kowe nang Taiwan atau tur? Iya, kowe kok ngerti? Ngerti ae to. Konti he? Sing ngendari ku sapa? Sing ngomong wong akeh lah. So, nek ngene carane malah gak dadi rahasia. Lah ngopo ndak dadi rahasia no barang? Ini keluargaku karo tangga-tanggaku malah roh kabeh ngene aku bakulan ngono. Lu malah ben ngerti tangga karo keluargamu ben jelas kok. Apa ya to? Tapi ora tak dol, Mas. Ya terus dikapakno nek gak didol. Tak sewakno, barang siji didol yo entek to. Lah nek disewakne piro sak jame? Ora larang, Mas, murah-murahan ae aku. 50.000 piye? Sak jam. Aku yo gelem lah 50.000. Aku ora patek kudu duwe kok ning ngene. Ah tenane. Lah ngopo? Lah jare nang kono karo mbabu. Jawane mau lho. Heh? Jawane mau. 1.300 kelih 24. Coba kowe ngitung saka 10 tak penerke kok ndak aku isin. 10 sedoso. Heeh, terus Sedoso setunggal. 11. Selewas. 11 kok selewas. 11. Heeh, terus Kalih lewas. kalih welas. 3 lewas. 13. Patang belas. Patang gelas ki modar wisan. Patang belas. 14. 14. 15. Gangsal belas. Gangsal welas. Terus 16, 17, 18, 19, Heeh. kalih 12. Kalih dosane ra satokne 11. Lah bar belas kok. Ah iya kuwi kalih dosa nek Jawa ngono kuwi. Rambut iki bahasa Arab apa, Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Bubuk krungu ora kupingmu. Sahrun. Nek sirah ra'sun. Ra'sun ya. Ora ruksun, ra'sun. Oh iya iya. Heeh. Mripat ainun. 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 Sekolahan madrasatun. Madrasah. Heeh. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur stasiun. Lapangan nombor alun-alun. Kenek ri nyenyetun. Dek Lila. Dalam. Ayah kerja neng di Dek. Bang. Bang apa? Bangunan. Astaga, tak kira neng Bank BRI apa BCA. Tiba bangunan. Iya. Gak apa-apa ya Dek, sing penting halal. Iya halal. Berkah. Berkah. Bisa nggo jajan Dek Li? Iya nggae omah. Ya. Muga-muga kabul ya. Iya. Amin. Nek awan kerja nang ngondi? Tempe LN, Mas. Kerja nang ngendi mbok sing cetha? Tempe LN, Mas. Bosok kupingmu yo ana. Mbok yo dateng PLN ngono kok. Dateng ki apa? Teko. Dateng kuwi teko. Teko PLN. Lah terus ya bener? Tempe LN. Kok kaya tahu tepung aku kuwi ya. Aku iki apa to Mas ora ngerti. Weh, apa tahu ketemu bojoku sampean ki? Tahu wingi nyanyi bareng ngono lho. Anu, iya bojoku pegawai BRI. Wah, hebat no, Mak, pegawai BRI. Bagian apa, Mak? Tapi bagian ngangsur. Oh, terus dulu amoh takoni tenanan kok malah
kok gelemen oh bagian ngangsur we. Ya. Ya piye lho, guys, urip ki nek gak disambi karo mergane ning BRI bagian ngangsur ki ora iso nyambung urip. Ya apa uripmu pedhot to mak kok dadak disambung ya. Piye cara mono ya? Piye? Lah piye? Iso-iso ki malah step ning nggon babar pisan blaen. Walah, ya wis kono mak lanjutkan ya. Lanjutkan ngangsure. Sampai sugih BRI ini. Wis sak minggu nang ndi, Mas? Nang pantai. Nang melu piye? Mak, meh renang to? Ya renang, ya keceh ngono kuwi. Nek renang ning pantai ra entuk suwe-suwe lho, Mas. Lah ngopo nek entuk suwe-suwe? Mengko ndok masin. Ya wis ben, malah nglawi. Riwe. Ketek nikah, ketek menek. Ya. Mudune apane disin? Sikile. Ya salah. Ketek menek mudune apane disin? Buntute. Utuk. Ndase. Ra. Awake. Ya ora. Uyuhe. Masa ana uyuhe lho? Lah ngarep ketek nguyuh sing dhuwur tiba uyuhe iki. Ya ora keteke munggah terus mudun apane disit. Wis ngomong Ora ngerti. Iya. Ora ngerti. Ora. Nun sewu jenengan ora, nun sewu wong jenengan maning bupati. Mikire sing liyane ora usah mikir ketek mudun karep-karepe keteke. Arep-karepe keteke. Arep mudun sikile disinjamen keteke. Mak Nur. Takon maneh Mak Nur. Janda tua karo janda muda, kira-kira santene akeh ndi, Mak? Lapo, Mak? Kok kaya bingung? Bangetan piye to, Mak? Iki ndak dikirane cikalan ngono to piye iki, he? Mbok kira kambil klopo ngono to piye? Janda semetu santene iki lho lapo, Ya mbo lho, Mak. Kan takon aku gak ngerti. Sampean kan pakare. Rondo iki ngono rondo menungso penguripan ya, iki dudu cikalan. Sombok peres metu santene dudu ya. Dudu berarti, Mak. Dudu ya. Dadak rondo tuwek rondo nompu walah. Ya entah koyo kena gandang digulung ya. Sama ndek ndi? Wadalan bayi. Wis dalan bayi lho. Yo masih apa weteng yo panggah wani. Kira mungkin nyasar. Kok teko ndi sih? Lah piye terah dek ini kuwi lho sing dilewati. Ndaren ya, pundutan. Apa pengen digiyepuk karo bojomu ya? Aku mau wis kondo nyanggone bojoku lek sampean ki tukang servis AC. Iki kok pinter men to iki. Wis gak saweti ayo nang rene dipundhut. Ya, Ndang, dipundhut sandale kae lho. yo tak jupuke. Ya wis tak tunggu ya Mas ya. Yo. Assalamualaikum. Menggono gak enek jaminan liya to saliyane manuk. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Ndek ingi enek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho rumangsane. Wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kira-kira iso apa ora? Hitung-hitung 1 sampai 10. Ngenyek wong pakar matematika. Ora ngenyek aku. Sopo ngerti kepleset. Aku lo rumus 6 kali 9 ki pinter. Aja mbok anggap kowe aku ki. Tapi kata-katanya dirubah. Maksudnya?
misale satu iki dadi sate, dua iki dadi duwe. Oh, berarti kata-kata ning guri dikei ngono ya? Iya, kira-kira iso apa ora? Gampang. 1 sate, 2 duwe, 3 tige, 4 empek, 5 Apa mau? Ora patek krungu. Jajal balenono neh.